Alhamdulillah kita sudah saged tampal dan majelis dalam keadaan sehat walafiat. Pun sekedap malih kita sedaya nglampahi ingkang namine Idul Adha. Sing wingi iku Idul Fitri, saiki arane Idul Adha. Jarak antara Idul Fitri nanggon Idul Adha iku 70 dina. Nah, Idul Adha utawa Idul gorok sapi utawa gorok sapi iku iku artine iku balik, Adha iku artine iku kurban. Terus kurban iku kanggo wong sing mampu. Soale ana dawe Nabi mangkana lahu sya'an malabudo falyamut insya'a yahudiyan wa insya'a nasroniyan. Jadi kok lamuno awak dhewe iki mau mampu mongko dianjurno kongkon kurban. Nek gak mampu gak apa? Ya gak wajib kurban utawa gak oleh kesunahan kurban. Sedangkan kurban iku gak oleh utang. Utang dhisik nang bakul sapi, sesuk utang wedhus, utang sapine tak gawe kurban iku gak oleh. Soale apa? Nang kono ana kata-kata sya'ah lamuno mampu. Lah seumpamane awake dhewe nang kene sugih lakokno gak ngetokno kurban iku ati-ati. Nang kono didhawuhna falam budo fal yamut insya'a yahudiyan. Kok lamuno wong iki mati iso uga dikarepno Gusti Allah mati sing bangsa wong Yahudi utawa dikarepno karo Gusti Allah bangsa Nasrani na'udzubillah min dzalik. Nah, makane cak iki ayo kurban kabeh cak majelis tarikan 1 jutaan. Nah, iku gak oleh. Ya oleh tapi hukume gak hukum kurban. Tapi hukume hukum sedekah. Biyen ana nang Kediri kono. Dadi kelas iki sekolah SD ditariki kanggo kurban. Per arek iku 200 utawa per arek iku 40.000-an tariki. Jare gurune gak apa-apa kanggo belajar. Lho, nek kata-kata kanggo belajar kurban iku dudu kurban tapi sedekah. Sehingga nang kono kanggo wong mati. Wong mati iku kok kurban kanggo bapak esuk wis mati. Iku gak kurban tapi sedekah. Beda maneh nek wasiat. Jadi wasiat le meneh utawa nak menene esuk mati sapi sing nang mburi omah iku kurbano yo. Akhire sesuke mati. Iku arane wasiat utawa kurban nadar. Esuk mari ngene nek seumpamane waras terus iso mlaku esuk ambek kurban. Lah iku malah wajib. Terus nang kono iku ana bedane kurban karo akikah. Nek kurban iku mesti dilakukan ana tanggale, tapi nek akikah iku sak waya-waya kene. Bahkan ana diomongno nek zamane Kanjeng Nabi niku pas wae Kanjeng Nabi tasik gesang iku kurban wedhus loro. Lah wedhus loro iki mau sing siji kurban Kanjeng Nabi dhewe, sing sijine maneh iku kurban kanggo umate Kanjeng Nabi. Berarti ade iki wis dikurbani karo Kanjeng Nabi. Lah, napa nang kono kok dadak ana kurban-kurbanan? Malah cap wis gak usah kurban-kurbanan kok. Kok angel-angel salah wis
Yo apa arane sapi akeh sik kelong bisa dikurbanno. Lah lapun aku kok dianjurno kurban soale kurban iku manut utawa ittiba nanggone Nabi Ibrahim. Soale nanggone Quran ana dawuh summa auhayna ilaika anitabi millata Ibrahim. Jadi Kanjeng Nabi iku mau diutus karo Gusti Allah, dikei wahyu iku dikongkon derek utawa diutus dikongkon melok syariate Nabi Ibrahim. Apa syariate? Salah sijine iku kurban. Sunat iku syariate Nabi Ibrahim. Lah asal usule kurban biyen jaman sakmono iku malaikat iki iri nanggone Nabi Ibrahim. Matur nanggone Gusti Allah, Gusti tek enake makhluk sampean sapa Ibrahim iku ngelapo. Nabi Ibrahim lho diursuge diumpamakno bahkan diceritakno iku sapine apa untane iku ewonan unta, sapine sapi ewonan sapi cara dikumpulno paling sak mengarah iki bek guteke Nabi Ibrahim. Mari ngono Gusti Allah njawab nanggone malaikat. Malaikat, awakmu apa weruh apa sing karepane sing tak karepmu? Boten Gusti Allah. Senajan Nabi Ibrahim iku dunyoe akeh, ternake akeh, sapine akeh, iku lho gak kira ana nang atine sak cuwil pun utawa sak cuwil apa sak kuku sak pucuke kuku iku gak mungkin nang atine Nabi Ibrahim iku kedunyan. Jadi Nabi Ibrahim senajan ternake akeh, wedhuse akeh, sembarang akeh iku Nabi Ibrahim iku gak pernah kedunyan. Akhirnya wis ngene, ya Allah Gusti Allah aku izinono, esuk izinono coba apik dadi apik nyoba Nabi Ibrahim. Akhirnya malaikat iki mau macak dadi wong, klambine suwek-suwek, rambutnya dawul-dawul, cara gak tau samponan. Iku matur neng Nabi Ibrahim ngomong gini, Assalamualaikum ya Nabi Ibrahim. Waalaikumsalam. Ngapunten ngapunten Ibrahim. Esun apik njaluk duwe nang sampean bahasane ngemis. Esun apik ngemis nang sampean njaluk duwe, esun burung mangan kepingi. Akhirnya dikai Nabi Ibrahim. Awakmu iso ngekei iso maca subhanallah utawa nyebut asmane Gusti Allah, syukur nang Gusti Allah. Awakmu njaluk apa bae tak kei. Akhirnya malaikat iki mau muni subuhul qudus rabbuna wa rabbuna malaikatul waruh. Muni ngono. Oh, Nabi Ibrahim krungu wong iki mau ngomong ngono, akhirnya karo Nabi Ibrahim dikei wedhus 100. Mari dikei wedhus 100, lakok wong iki mau ngomong maneh subuhul qudus rabbuna wa malaikatul waruh. Dikei maneh separone ternak sing ana nang gone lapangan. Lakone muni maneh Subhul Qudus Rabbuna wa Rabbuna wal malaikatu waruh. Akhirnya Nabi Ibrahim ngekei maneh separuh punjul. Jadi Nabi Ibrahim itu cuma oleh pertelune lapangan. Maksudnya unta sing akeh sak lapangan iki mau. Akhirnya soparane wong iki mau ngomong ngene. Lho sampean kok tik lomane Nabi Ibrahim. Ngene lho, esun kan Nabi Ibrahim kan gak duwe anak, suwe gak duwe anak. Akhirnya Nabi Ibrahim ngucap, kok lamun Gusti Allah iki mau ngenehi esun anak, kok tang anak iki mau dijaluk karo Gusti Allah tak kekno.
Akhire sing wong iki mau dikei maneh subuhul kudus surabuna wal malaikatu waru. Akhire wong sing malaikat nyamar iki mau saking terenyuh atine kok ana modele makhluk Gusti Allah modele koyo Nabi Ibrahim. Akhire wong malaikat sing nyamar iki mau ngaku wis Nabi Ibrahim esuk iki malah malaikat. Mas yo sampean paringi ternak sing akeh sak donya wong isun malaikat apik kanggo opo. Akhire suwe lakok Nabi Ibrahim duwe anak sing arane Nabi Ismail. Ismail karo Nabi sapa? Musa. Jadi dua anak sing arane Ismail. Pas tanggal 8 iku Nabi Ibrahim lakone diimpeni karo Gusti Allah ditakoni, diomongi, Ibrahim. Iku pas wayahe Nabi Ismail iku umur 8 tahun utawa umur 13 tahun. Jadi arek umur 8 tahun iku sak imut-imute arek. Sama tingali arek sing ngarep iku yang imut-imut. Nah, iku delokon kaning kene emet-emet. Oh, delokon. Udin kepeksa imut. Dadi demit-demit. Nah, akhirnya ono arek umur 8 tahun iku pas kaya Nabi Ishak umur 8 tahun iku bapake iku diimpeni. Ibrahim, anakmu jare apa arane sok umpamane nek anake awakmu iki mau tak jaluk mokekno. Diimpeni tanggal 8. Akhirnya karo Nabi Ibrahim cuma mendel mawon. Terus malam songo diimpeni karo Gusti Allah maneh ngetokno dawuh, "Ayo Ibrahim tekan ono nazarmu." Langsung isuke mikir maneh ya Gusti, mikir nang atine isun iki lagi tas duwe anak pirang-pirang puluh tahun dikai anak sing arane Ismail lakon apik dijaluk karo Gusti Allah. Akhirnya pas tanggal malam 10 iku anake ditakoni, Ismail, ya apa awakmu iki esuk iki bolak-balik wis diimpeni karo Gusti Allah. Awakmu apik dijaluk dikongkon gawe kurban karo Gusti Allah. Jawabane Nabi Ismail, pun kok lamun jenengan sing nyuwun Bapak, kula manut dhateng panjenengan. Nah, iku Nabi Ismail. Lah sampean ngomong dimpeni le ono kabar le. Awakmu menika tak dikongkon Gusti wong goro, aku gelem poga. Mesti sampean melayu. Wong sampean dikongkon tuku rokok, bapake bae malah ditit sak util. Nah, sapa iku? Bahkan dikongkon bapake bae sing leren buruwi. Katane gak buruwi yo gak melaku. Iku lho hebate Nabi Ismail. Setelah sabare ngomong ngono iku lakone isuke iku karo Gusti Allah wis didhawuhi nek pancen anake iki mau dikongkon belek. Asline Gusti Allah iki gak ngongkon cuma nyoba rasa senenge wong tuwa luwih nanggone anak dicoba karo dikongkon nyembelih. Nah, iku lho asal usule pertama lampok kok ono kurban. Jadi gorok sapi itu gak pas waya tanggal 10 to. Tadi 10, 11, 12, 13 itu kena nyembelih sapi. Nah,
Nek sampeyan iku tahu pas wayahe nang gone iki ana yayasan Pak Mukib nyembelih meneh gak apa-apa petang dina iku mau. Jadi sing oleh sembelih ya ku hewan apa arane sapi, wedhus, unta, kebo iku ana sing ngomongno oleh. Nek jaran iku ana sing ngomongno gak oleh. Cak kucing sikil papat oleh apa gak oleh. Cak tang ayam oleh apa gak duweni ayam gak oleh. Yo gajah cak luwih gedhe kok enak kan daginge gak oleh. Soale apa? Gak enek dipangan. Cak iso kurban apa? Kurban ati cak sekolah. Ngoten nggih. Dadi nek kurban mau karo akikah iku beda. Nek kurban iku wong iku nek sapi siji nek tumpaki wong pitu. Nek terus nek wedhus wong kurban iku ngetokno siji. Tapi nek akikah wong situk lanang ngetokno loro, nek wedok ngetokno siji. Terus bedane maneh akikah karo kurban. Nek akikah nek kurban iku ngekekno daginge kudu mentah. Gak oleh wis mau dibodhog dikekno diicip pisan gak oleh. Lah nek akikah iku dikeknoe kudu mateng. Terus bahkan dianjurno nek ngekekno akikah iku kudu sing rada legi-legi. Lah nek ning kene biasa digore. Cak tak oseng-oseng cak, gak oleh. Kok megilane apa pedes. Kok nek makanan pedes iku nggarakno makruh. Nggih. Pun sing kurban, nak kurban apa maneh sing lemu-lemu iki dadi akeh. Nggih. Daging cilik, daging pahit, gak pahit. Pun Allahumma sholli ala Muhammad.